Kaedah dalam ilmu tafsir nggih, kula bolak-balik matur nggih. Niku wonten kaedah sing paling populer dan dipakai niku al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Niku saya ulang-ulang ngaji teng pundi-pundi. Quran tuh diturunkan tuh dengan satu sebab nggih. Semua ayat Quran diturunkan itu dengan satu sebab. Sing dikenal jenenge asbabin nuzul. Asal usul Quran diturunno. Tapi kemudian karena Quran itu menjadi pegangan umat Islam seluruh dunia, niku yang diambil itu bukan asal usul nuzul, tapi al ibratu bi umumil lafzi. Ya, lafat yang ada di Quran itu menjadi milik semua Islam sedunia, semua umat Islam sedunia. Kata surat Bani Israel. Satu surat yang Allah itu banyak dialek dengan Bani Israel. Ya, Bani Israel niku min dzurriyyati Yakub. Ya. Kula wingi menerangaken setiap istilah Bani Israel di Quran atau di hadis itu menunjuk auladi sinten? Yakub. Bukan Israel sebagai negara yang sekarang ya. Bukan Israel sebagai negara yang sekarang. Namun salah paham, bukan Israel yang sebagai negara sekarang. Tapi auladi Yakub. Ya, di mana termasuk auladi Yakub itu adalah Yahuda, dan yang lewat dinasti Yahuda itu kemudian disebut Bani apa? Israel. Karena yang lewat Yusuf niku nglahirno golongan Nabi Ibrahim, kemudian nglahirno Nabi Muhammad. Sebab niku nasabe Nabi Muhammad mbek wong Israel nggih nembe misanan minduan, wong sing lewat nggih sing lewat Yusuf niku nglahirno Nabi Muhammad. Mulane riyen sing golongane lewat sinten? Yahuda nglewatno Bani Israel. Mulane terkenal Yusuf iku Al Karim Ibnul Karim Ibnul Karim. Mergo Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ya, tapi kok kemudian sing Nabi Muhammad berarti jalur sing liwat sinten? Yusuf. Ke Yusuf bin Ishak bin Yakub bin Ibrahim. Itu makanya terus terkenal nak Nabi Yusuf Al Karim Ibnul Karim Ibnul Karim. Ke Yusuf Nabiullah. Yusuf bin Yakub Nabiullah bin Ishak bin Nabiullah bin Ibrahim. Lah, sing Nabi Muhammad Ibrahim lewat jalur Ismail. Nggih, lewat jalur sinten? Ismail. Mergo Nabi Ishak gadah dulur liab Nabi Ismail. Berarti Nabi Muhammad tuh Nabi Ibrahim lewat jalur Ismail. Lah, berarti nak Ismail kalian golongan Yahuda rak nembe ponakan ya, balik ya. Wis pokoke misanan minduan hubungannya Nabi Muhammad dinasti Israel nak mboten misanan minduan, terserah wong Jawa niku. Sing jelas niku ngoten niku silsilah nggih, ben sampean ngerti silsilah nggih, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sementara Nabi Muhammad di ujung-ujungnya dok bin Ibrahim lewat sinten? Ismail. Lah, kenapa? Karena nasab yang ini pula kemudian dia itu sering banyak dapat khitab saking Allah karena Bani Israel turunan Nabi. Ya, kula baleni malih. Karena nasab yang ini pula Bani Israel sering untuk khitab langsung king Allah. Niku sampai era Nabi Muhammad sering wonten khitab ya Bani napa? Israel. Nggih, niki rungokno niki, ya Bani napa? Israel. Tapi karena khitab ini pula ngelahirno satu kecelakaan sosial, niku terus wonten mitos. Nak wong dadi nabi iku kudu min dzurriyyati Israil. Nggih, min dzurriyyati napa? Israil. Sehingga ketika ana kabar Nabi Muhammad iku nabi, wong-wong Mekah, wong Madinah, wong putih-putih ora percaya. Wong Arab ora min dzurriyyati Ismail kok dadi napa? Nabi. Nggih. Sebab itu wis kok dadi mitos lau kana khairam ma sabaquna ilaih. Umpama kenabian ku tenan barang apik, mesti Muhammad ora bakal nyelip kita. Maksudnya umpama padha-padha dadi nabi ku kita ora Muhammad. Ini kalau cerita nasab ya. Lah, kemudian Nabi Muhammad itu ngalami dua model untuk menyelamatkan salah paham itu. Di sisi yang lain Nabi Muhammad akan mengajarkan inna akramakum indallahi atqakum, bahwa untuk Nabi itu tidak harus Bani Israel. Di sisi yang lain Allah itu punya tradisi kalau Nabi itu ya punya mbah-mbah Nabi. Sehingga Nabi Muhammad piyambak terus adu polemik sejarah nih. Ben sampean ngerti ben apa ya, bahwa Nabi Muhammad juga ngalami polemik-polemik intelektual. Sebab itu Nabi Muhammad akhirnya meluruskan sejarah. Niku aku ya ora wong liya sangka Bani Israil. Mergo Bani Israil ku nak ra misanan yang minduanku itu tadi, karena Nabi Muhammad secara nasabiah tok Ismail, Ismail bin Ibrahim. Sementara Bani Israel ya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kalau baleni malih iki. Sebab niku lah Bani Yakub sing soleh sing liwat jalur Yusuf, Yusuf bin Bunyamin itu yang dulur liab. Dados Nabi Yakub gadah garwa sing Yusuf bin Bunyamin li sakit, sing mbek Yahuda CS namung napa? Liab. Sebab niku ikhwatu Yusuf guwedinge sak boleh mbek Yusuf mergo namung dulur napa? Liab. Ini kalau cerita ilmu nggih, ben sampean paham polemik-polemik intelektual Islam nggih. Akhirnya Nabi Muhammad karena beliau ingin mengajarkan inna akramakum indallahi atqakum, sing penting takwa, gak nasab. Ya kalah dengan fakta bahwa tradisinya Allah itu ngutus Nabi itu turunan Nabi, sehingga akhirnya Nabi juga menjelaskan bahwa beliau itu ya min dzurriyyati Ibrahim. Beliau juga min dzurriyyati Ibrahim. Tapi ya itu tadi kalau bolak-balik. Tapi karena Nabi itu tidak ingin ada ilmu nasab itu menggugurkan faham inna akramakum indallahi apa atqakum, bahwa yang penting itu takwa, sehingga teng Barzanji, teng Diba' diterangno wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabih Ismaila nisbatuhu wa muntama. Sayyid Adnan sebagai mbah-mbah Nabi, leluhur Nabi itu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabih Ismaila nisbatuhu wa muntama. Tapi wah semanten ora iso diterangno persise iku piye. Nggih, persise iku piye? Iku sing disebut waraf uhu ilal khalili Ibrahim amsaka an syari'un apa? Wa. Jadi waraf uhu utawi unda-undakane nasab Sayyid Adnan. Ini maksudnya persisnya Adnan bin sopo nganti ila Ibrahim tumeka maring Nabi Ibrahim ku amsaka an syari'u wa, itu tidak dibicarakan oleh Kanjeng Nabi. Maksudnya ora jelas persisnya piye. Tapi ini rungokno tenan. Sejarah intelektual begini kemudian menjadi polemik serius. Yaitu ketika Nabi Muhammad ngadepi wong Yahudi sing pinter-pinter. Cemat, saya kayak adu ilmu tua. Wah, itu kuat tora banget mulane. Adu ilmu napa? Tua. Ya iku zaman Nabi di Medina, aku debat mbek wong Yahudi sing pinter-pinter. Mat, agama aku manyar, tapi cek tak tompo, mergo cek masuk akal. Lah piye kok masuk akal? Ya apik kowe cah nggawa agama anyar tapi cek apik. Ijek anut senior-senior. Iku Nabi pertama teng Madinah, iku 16 bulan madhep Baitul Maqdis. Ya apik lah, artinya trennya para nabi jen kiblatnya Baitul. Karena Mekah itu tidak punya tradisi nabi. Mekah itu sama sekali tidak punya tradisi nabi. Pertama ono tradisi nabi ya Nabi Muhammad niku. Sehingga semua bentuk kenabian tentu mengacu sing jenenge Baitul Maqdis. Ya semua bentuk kenabian tentu mengacu pada Baitul Maqdis. Nah, ketika Nabi Muhammad madhep kiblat Baitul Maqdis, cara wong pinter-pinter wong Yahudi jek masuk akal. Cek iki nabi anyar nggawa ajaran anyar tapi jek masuk akal. Mergo salate madhep Baitul Maqdis. Won ben roh sejarah Nabi salate mau 16 bulan madhep, 16 bulan madhep pundi? Baitul Maqdis. Suatu saat Nabi untuk khitab kon madhep Ka'bah. Nabi teng Madinah lho, eling-eling posisi beliau teng Madinah. Bareng madhep Ka'bah terus jadi polemik. Muhammad tuh piye? Agama jadi go kangen-kangenan. Niku padune dekne kangen keluargane terus nak salat madhep daerah asale. Agama jadi go kangen-kangenan. Sampai terus sayaqulus sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu napa? Alaiha. Piye Muhammad wis bener-bener madhep Baitul Maqdis kok saiki melingkar madhep Mekah. Lah melingkare Nabi Muhammad madhep Mekah niki sing dadi asal usul penguaan sejarah ulang. Terus Nabi gelem ra gelem kudu debat secara historis. Kudu gelem ra gelem kudu debat secara napa? Historis. Akhirnya Nabi debat secara historis ora Baitul Maqdis sampai Mekah itu ndi? Corong Yahudi tua Baitul Maqdis. Jadi kiblatul anbiya kudu Baitul Maqdis. Cara Nabi Muhammad tua Mekah. Ya itu terus disejarahno إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة napa مباركا وهدى للعالمين. Terus فيه آيات بينات مقام napa Ibrahim. Ora iso Baitullah pertama kudu Mekah. Mergo Mekah itu didirekno Nabi Ibrahim. Lah, secara nasab Nabi Ibrahim iku mbahe Yahuda. Berarti kiblat Baitul Maqdis iku kiblat angkatan putu, paham ya? Mekah angkatan mbah. Jadi gelem ra gelem ngomong sejarah. Mergo Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, anak berarti Ibrahim angkatan buyut, angkatan mbah. Padahal Mekah niku فيه آيات بينات مقام napa Ibrahim. Ini rungokno. Tapi ilmu ini wis mati nang NU, mergo wong NU seneng wiridan, gak seneng ilmu. Mulane iku ilmu ngene iku pancen pendake urip nek dienggo tukaran. Kabeh ilmu iku iso urip nek dienggo napa? Tukaran. Jadi ya penting tukaran lho. Lah, sampean takono kiai-kiai sing wani Gus Dur niku mergo dekne putu Mbah Khalil. Mergo dekne di sejarah Mbah Hasyim Asy'ari murite Mbah Khalil. Nah, kula ora apal, kula sering jagongan mbek kiai-kiai. Nak lagi seneng Gus Dur sendiri wong NU. Ora ono wong NU kecuali utang jasa mbek Mbah Hasyim. Kowe sing wani tukaran alasane Mbah Hasyim dhewe sing sebagai sumber NU muridé Mbah Khalil. Lah, dekne kadang sing wani putune Mbah Khalil. Nah, jare pondok Sidogiri, Mbah Khalil piyambak nate ngaji teng Sidogiri, berarti tua putih Sidogiri. Ya ora ono bare nek ngono. Tapi itu penting, artinya itu terungkap setelah tukaran. Lho nggih, kula nu ngertos sejarah-sejarah itu sakwise Gus Dur sering ra cocok mbek Kiai Maimun. Niku akhirnya nggih terungkap sejarah. Gus Dur ngregani Mbah Mun mergo Mbah Hasyim nate ngaji Mbah Sueb. Mbah Mun ngregani Gus Dur uga Mbah Mun muridé Mbah Karim, Mbah Karim muridé Mbah Asy'ari. Mbah Asy'ari mbahe Gus Dur. Tapi Mbah Hasyim nate ngaji Mbah Sueb. Tapi ngono iku terungkap mergo tukaran, muga gak ya mboten. Jadi ya emang harus begitu. Paham gitu? Terus itu penting ya, artinya satu modal intelektual itu penting karena untuk merunut itu. Ya, itu sama seperti yang dialami sekarang itu. Orang yang pro Megawati itu begitu mendewa-mendewakan Soekarno, seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Bung Karno, sampai ada paham Soekarnoisme. Bahwa Indonesia itu seakan-akan dimulai dari Soekarno. Memang deklarator kemerdekaan Indonesia itu Soekarno. Tapi umat Islam atau partai-partai Islam itu tidak kecil hati. Karena embrio yang bernama Indonesia itu dari tahun 1908, sebelum ada partai nasionalis yang berani melawan kolonialisme Belanda adalah partai-partai Islam, sehingga kebangkitan Indonesia dimulai 1908 karena saat itu yang pertama mencetus ide melawan Belanda adalah kiai-kiai Islam, yaitu saat itu bikin Serikat Dagang Islam, terus lama-lama menjadi Serikat Islam, terus lama-lama menjadi Partai Islam, dimulai dari angkatannya HOS Cokroaminoto, jenis Haji Umar Said sinten Cokroaminoto, terus disingkat jenis HOS Cokroaminoto. Jadi tidak bisa Indonesia itu meninggalkan partai Islam karena dulu pertama pendiri Indonesia era kepartaian niku malah partai-partai apa? Islam yang lahir di Solo, di Jogja. Bahkan sebelum ada negara yang bernama Indonesia, itu ada negara yang bernama Demak Bintoro, ada Demak Ngayogyo napa? Karto. Itu semua negeri napa? Islam. Ya, paham? Sehingga secara kesejarahan kita tidak kalah sama tuanya Soekarnoisme atau partai PNI. Ben sampean kan kita-kita ini kan kayak dinina bobokkan, seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Soekarno. Sehingga nak wani Pak Karno itu koyok-koyok itu kita anti Indonesia. Ya, kita tidak mungkin nggak menghormati Soekarno, beliau sebagai pahlawan besar kita hormati. Ya, tapi ya kebesaran Pak Karno demi bangsa Indonesia jangan kemudian direduksi, disederhanakan hanya melewati partai. Ya, itu kan namanya pengkerdilan. Tentu Pak Karno bikin negara ini ya untuk semua bangsa, bukan untuk PDIP saja, bukan untuk partai-partai marhainisme saja, juga bukan untuk partai-partai yang berpaham Soekarnoisme saja. Ya sama, tapi kita juga adil sebagai kiai juga adil. HOS Cokroaminoto bikin partai Islam adalah untuk mengusir Belanda dari bumi Indonesia, yang nantinya juga untuk kepentingan semua bangsa Indonesia, tidak hanya yang Islam saja. Ya, kita adil, sama-sama adil. Saat nasionalisme ya tidak mengurangi keagamaan, saat keagamaan tidak mengurangi nasionalis. Tapi itu tadi, kemudian ini dikerdilkan secara politik. Sawangane nek wis duwete Pak Hasyim mbek Mega nasionalis religius, saiki sudah di tren. Mangger duet senengane pasangan nasionalis sampai religius. Apa nak nasionalis terus wajib sholat? Apa nak religius terus gak wajib nasional? Sebetulnya itu kan wajib. Apa kena wong Indonesia terus wajib sholat hanya karena atas nama nasionalisme? Apa nak wis kiai terus wajib bayar pajak? Nah, itu kan pengkerdilan, proses pembohongan, ya. Pembohongan secara publik. Kowe dibodhokno, sedurunge bodoh, itu kan ya, itu kan repot. Namanya sedurunge bodoh dibodhokno nggih napa? Nurut. Makanya kalau seneng ya, kayak kemarin Hari Kebangkitan Nasional itu seneng kalau diungkap terus di TV bahwa kebangkitan Indonesia dimulai dari 1908. Penting. Pentingnya bahwa orang-orang yang sok Soekarnoisme biar tidak mereduksi Pak Karno hanya milik mereka sendiri, karena bangsa ini berdiri semenjak 1908. Dimulai dari gerakan Budi Utomo sampai HOS Tjokroaminoto sampai macam-macam. Ya, serikat-serikat Islam. Tapi ini terungkap bisa usai tukaran. Jadi sebetulnya Presiden Gus Dur jadi presiden ya sah karena Mbah Hasyim Asy'ari berjuang sebelum tahun 45. Megawati ya sah. Ya karena beliau berjuang lewat bapaknya, ya sama semuanya sah. Pak SBY juga sah. Karena keluarga militer. Apa meneh dekne mantune Sarwedi, sing ra roh sapa? Perjuangane mertuane. Gak iso adol bapak ya adol mertuane. Pokoknya sing dikena didol pokoknya. Tapi artinya sama, kita secara sejarah itu sama. Kita sebagai santri juga tidak kalah sejarah. Karena berdirinya nasional dan lewat para kiai itu. Takono sejarawan manapun, kayak profesor siapa di UI, siapa saja profesor-profesor sejarah tetap bilang bahwa awal kebangkitan Indonesia itu dari partai-partai Islam. Bahkan versi orang nasionalis sekalipun tuh bilang. Karena Islam adalah satu agama yang paling sensitif terhadap penjajahan. Karena Islam melahirkan satu paham jihad bahwa ketika ada kolonial Belanda, wong Islam terinspirasi harus jihad. Sehingga lahir partai-partai Islam. Dulu yang dilawan itu perdagangan. Ini kalau cerita sejarah, santri-santri sadar. Jadi santri salaf dengan model sekarang sing ra roh duit, ra roh dagang itu sebetulnya mengkhianati pendiri santri. Lho, boten, niku lho fair. Sing gak seneng dagang, gak seneng mergawe itu mengkhianati pendiri pesantren. Sama lihat sejarah, tahun 1908 itu namanya tidak SI, tidak Serikat Islam, tapi Serikat Dagang Islam. Karena para kiai adalah melawan dominasi Cina di Surakarta dan dominasi Belanda menguasai sentra-sentra perdagangan. Sehingga yang dilawan pertama adalah piye supaya kolonial gak menguasai aset-aset ekonomi. Sama takokno sejarah, cek versi kiai, cek versi buku, asal gak versi klenik. Nah, itu pertama yang dilawan para ulama adalah penguasaan aset ekonomi oleh Cina dan Belanda, sehingga mereka bikin Serikat Dagang Islam. Tapi saat ini mboten, santri paling ikhlas nak dunia wae Cina wae wong kafir. Dekne trimo jaluk Arab-Arab salam template itu kan, itu kapan ada ajaran itu napa? Kapan? Kita diundang bupati wis seneng ke bupati kelar salam template, sementara sing sugih bupati ini kere-kere diutar atur, dikajekno wis seneng dan sebagainya. Itu tidak benar, tradisi itu tidak benar. Pertama dalam sejarah yang kita lawan justru penguasaan aset-aset ekonomi. Sebab itu dulu berdirinya Partai Islam dimulai dari Serikat Dagang Islam. Paham ya? Nah, terus kemudian ada tradisi begini ya salah kaprah. Sebab itu nggih kula balik malih teng sejarah. Lah, Nabi Muhammad ketika ngalami polemik-polemik intelektual, akhirnya beliau merunut sejarah lagi. Tapi bolak-balik dirunut teng ngenteni napa? Tukaran. Yaiku ketika Nabi Muhammad adu argumen mbek wong Yahudi, agama mbek aku orisinil di. Jare Nabi Muhammad ya orisinil Muhammad, jare wong Yahudi ya orisinil wong Yahudi. Nah, sebab itu kalau andekan sampean tuh pakar sejarah, ketika Quran ngendikan anittabi' millata Ibrahim apa hanifa, bahwa Nabi Muhammad kon anut Nabi Ibrahim, itu bukan sekedar keteladanan dan fisik boten ya, adu ilmu tua niku. Adu ilmu tua. Maksudnya adu ilmu tua, andalane wong Yahudi Nabi Musa. Andalane Nabi Muhammad Nabi Ibrahim. Padahal Nabi Musa dibanding Ibrahim angkatan putu. Mulane jare Quran ha antum haula'i hajjajtum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajjuna fi ma laysa lakum ilm wa wa ya'lamu wa antum la. Lamun. Terus ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما. Terus ada ilmu tua. Kowe duwe agama Yahudi rak pendirine Musa. Kowe di agama Nasrani pendirine rak Isa. Lah anakku Islam pendirine Ibrahim, rak tuwa napa? Itu satu ilmu tua. Lah si Quran wis kakuati وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. Lho, Taurat Injil ku ana rak sakwise periode Ibrahim. Iku ngejenenge adu ilmu napa? Tua. Ya mulane saiki dhisik Mbah Hasyim apa dhisik Mbah Khalil? Apa dhisik Mbah Sidogiri? Apa dhisik? Lah nek adu mbah gak barbar. Tapi ngono iku terungkape sakwise tukaran. Ya tunggale tukaran sakniki. Zaini Wahid rak ponaan. Nak Muhaimin nek dibela Lili Wahid malah bulike. Lah ora ono bare. Lah jare Gus Dur aku kakake. Ngenteni runut, ngenteni tukaran. Lah itu tren teng putih-putih. Lho, santri Sarang ngerti sejarah Mbah Hasyim gak ada hubungan mbek Mbah Sueb itu jek tukaran. Riyin ini mboten ngerti. Jek rodok tukaran. Akhirnya ya karena Yai sering pidato bahwa Mbah Sueb, apa, Mbah Ahmad dengan Mbah Hasyim akrab, Gus Dur juga ngakui kalau Mbah Hasyim nanti ngaji Mbah Sueb, itu baru tahu. Makanya ora tahu cocok tapi tidak saling hujat karena sama-sama utang nopo jasa. Ke Mbah Mun di guru Mbah Karim, Mbah Karim di guru Mbah Hasyim Asy'ari. Lah Mbah Hasyim sendiri nanti ngaji Mbah Sueb, ya begitu. Makanya kayak kulo ini dari kiai menangan, nasab kulo saking mbok-mbok kulo bodoh. Ya itu tadi guru-guru ngalim. Enggak ya pendak nopo tukaran. Mereka arah tukaran ini wong kan senengane damai. Kayak wong besanan nak ngoten, nak lagi rukun penting bocah apik, sayang bojone ya wis. Dan nak lagi tukaran, aku mula-mula di mantuku ya gak seneng. Iku nak mek mantu wong biasa. Ya delok pondok-pondok pesantren sing mek mantu wong biasa. Apa itu secara Islam tidak apa-apa, itu baik-baik saja. Itu tidak ada masalah. Saya itu paham betul tradisi Quran itu ya begitu. Sampai ngungkapno sejarah Ibrahim kiblatnya ngenteni tukaran. Ketika Nabi Muhammad dituduh, "Mat, agamamu kok aneh." Dhisik wis madhep Baitul Maqdis wis bener, mergo trene para nabi pancen madhep Baitul. Nah, saiki madhep Mekah asal usule piye? Terus akhirnya Nabi Muhammad cerita. Nabi enak, Nabi kan diwarai Jibril. Dene umillah ana sing marahi. Lah iku enake Nabi ana sing napa mandu. Sing mandu Jibril, Jibril dipandu Pangeran, ya ora ngarah meleset. Nah. Lah anak kowe kan ra iso. Kowe cara sewantri no dikomongi wong nasionalis bahwa bangsa ini berdiri atas jasa Soekarno. Wis entek to, wis kowe santri ra tau maca buku didikte ngono. Ah, ora terus. Coba kalau sampean tahu sejarah bahwa sebelum Soekarno itu ada partai-partai Islam. Saya bukan ngujuk-ngujuki sampean anti Soekarnoisme, tidak apa-apa. Kita tetap menghormati Pak Karno, tapi jangan direduksi hanya milik satu dua kelompok. Kita fair. Ini pentingnya sejarah. Akhirnya Nabi Muhammad merunut, أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Terus ono fakta sejarah, iku puing-puing sejarah sing disebut فيه آيات بينات مقام napa Ibrahim. Delok Hijr Ismail iku ana watu ning kono iku dhisik sing digawe Nabi Ibrahim bangun Ka'bah. فيه آيات مقام napa Ibrahim. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad teng Medina adu ilmu tua mbek wong Yahudi, wong Nasrani. Kowe Nasrani ra anut Nabi Isa. Kowe Yahudi mergo anut Nabi Musa. Lah aku anut Nabi Ibrahim luwih tuwa. Iki sing disebut أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Nggih, sebab niku Quran teng juz 6 diterangno ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. Mat, kowe iku debat ambek wong bento-bento, iku wis ra ilmiah kabeh. Kowe debat nganggo ilmu, wong Yahudi Nasrani wis gak nganggo. Wong Yahudi ku piye? Wong darani Nabi Ibrahim kok pengikut Yahudi. Bagaimana mungkin Nabi Ibrahim jadi pengikut Yahudi? وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. Lho, Ibrahim ra angkatan jauh sebelum Musa. Bagaimana mungkin Nabi Adam NU, wong NU mbek Nabi Adam dhisik Nabi Adam. Paham nggih? Bagaimana mungkin Imam Ghazali mbok arani partainya PKB, wong dhisik Imam Ghazali. Ora mungkin Nabi Ibrahim pengikut Yahudi atau Nasrani ya, wong senior sinten? Nabi Ibrahim. ما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. Mulane kok kula tiang-tiang alim nak takoki, "Gus, jenengan kiai kok ora NU?" Lek NU mbek ulama tuwa ndi? Tuwa ulama. Jadi tidak masalah tuh ulama ra NU lho nguncen. Apa Imam Ghazali riyen NU? Apa Imam Suyuti daerah napa? NU. Tapi kan sejarah kayak direduksi, kayak keulamaan itu dimulai dari tradisi NU. Sebelum ada NU sudah ada tradisi keulamaan. Paham ya? Ya sama seperti Sunni. Sunni itu ya tradisi semenjak Abu Musa al Ashari dan Abul Hasan al Maturidi. Karena sebelum itu ya hanya ada tradisi sahabat, tabiin. Memang Nabi sempat menyebut istilah ahli sunnah wal jamaah, tapi kemudian dibakukan secara ADART semenjak era Abu Hasan al Maturidi dan Imam Sinten Asari. Ini kalau cerita sejarah, sehingga sebetulnya fanatisme itu ya karena setelah dibakukan ADART itu. Nah, ADART ya nek sono malah mari perkara kan. Keputusan tertinggi adalah ketua Dewan Syuro sing sitok. Sing sitok keputusan tertinggi adalah sing lewat kuota, sing lewat quorum. Nah, itu kan ra ono bare. Kalau nate guys, dalam satu seminar ahli sunnah wal jamaah. Sampean ben sejarah. Kenapa tahu-tahu kita ini merasa sunni? Dan setelah merasa sunni seakan-akan kita ini paling benar atau yang di luar sunni adalah salah. Padahal kita tahu Islam dimulai dari Muhammad. Istilah Islam populer itu mulai Nabi Muhammad. Meskipun secara sejarah istilah itu dimulai Nabi Ibrahim. Ini mulai populer itu era Nabi Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad itu sebagian riwayat hanya ngendikan ketika banyak firqah itu yang benar adalah ahli sunnah wal jamaah. Ketika Nabi ditanya وما علامة ذلك atau من هم ذلك يا رسول الله. Jawab Nabi ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Ya satu kelompok yang ngikuti perilaku saya dan perilaku para sahabat saya. Tapi ya dawuh begini itu kan nggak jelas. Artinya nggak jelas itu ya sahabat yang mana? Wong sahabat itu nak era Abu Bakar anute gampang ora karuan. Wong anane mau Pak Abu Bakar. Era Umar enak anut ya ora karuan. Jenenge anane mau Pak Umar tok. Era Utsman jek rada enak. Bareng era Ali sahabat sing ndi? Wong Sayyidina Ali bentrok ambek Muawiyah, ki anut sing ndi? Jare kelompok Ali sahabat sing bener Ali, jare kelompok Muawiyah Muawiyah. Ki anut sing ndi? Ki anut Ali kudu buak Muawiyah, anut Muawiyah kudu buak Ali. Anut P3 kiai ini iku, nak PKNU iku kudu buak salah sitok. Lalu nak kiai PKNU pidato, wong kudu anut kiai, sampun Mbah, anut kiai tapi mboten jenengan, tepakan kiai kula P3. Ah, engko sing P3 yang ngono, wong kudu anut kiai, pun Mbah, kula pun anut kiai, cuma tepakan kiai kula PKNU. Lah padha era sahabat kayak ngoten. Aku wis anut sahabat, tepakan sing tak anut Sayyidina Ali. Jare pengikut Muawiyah, aku ya anut sahabat, cuma sing tak anut Muawiyah. Bar sakniki pun buletan, Bro. Lah semenjak iku wis bulet-buletan. Lah ning dinggo angger sejarah iku wis bulet. Wong sok suci itu paling bahaya dalam sejarah. Eling-eling santri sing khusuk-khusuk. Mulane mboten, iki sejarah. Mulane Kiai Maimun, kiai-kiai ngalim rata-rata gedeng santri khusuk dalam hal sejarah. Akhirnya ono kelompok sing sok khusuk, yaiku moh tukaran, ya moh partai, moh kelompok-kelompokan. Ngerasa bener dhewe iku sing disebut kelompok Khawarij. Wong Khawarij iku darani dosa gedhe murtad saking khusuke. Ora ana dosa cilik, kabeh dosa iku gedhe. Mergo dosa iku bentuk pelanggaran terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wes entek khusuk wong Khawarij. Ora ana wong khusuk dalam sejarah kaya wong Khawarij. Tapi saking khusuke duwe akibat Ali ya diarani salah, Muawiyah ya diarani salah. Ya kok wong saiki PKB diarani salah, PKNU diarani salah, NU diarani salah, Muhammadiyah diarani salah. Dekne mau klunak-klunuk ning kamar, ora tau gawe madrasah, ya ora tau mulang ngaji. Paham nggih? Ya ora tau dadani umat, mau pertuntang pertuntung. Iku khawarij, ngono jenenge apa? Khawarij. Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, mbok grudak-gruduk istighosah, mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-eleke ormas ya sering gerakno massa kanggo kebaikan. Tapi sak soleh-soleh wong dhewean paling klunak-klunuk. Jajal ning nggawe madrasah dhewe, nek ora gawe proposal ya. Nek ora ngono donyane entek, padahal donyane mung sapi kuru entek. Iku nggo pondasine tok ora cukup. Nggo pondasine tok mboten apa? Cukup. Wis ah, wong soleh paling apik sak donya, umpama niat gawe masjid lho. Ndadekno pondasine tok, tapak gede tok ora ngarah cukup. Atok sing rapati soleh liwat partai, proposal sana sini, masjidnya dadi mewah, mbok dhuwit subhat, mbok haram, mbok abang, mbok ijo, mbok. Akhirnya wong Khawarij gawe satu kelompok sing ngalalno darahe Ali, yo ngalalno darahe Muawiyah. Akhirnya matek, dipateni wong Khawarij. Sampai sekarang para teroris, para bom bunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama golongan, merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Rumangsamu gampang, tapi urip ya. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu tidak seneng sama orang yang merasa sok suci sendiri, benar. Loh, saya sering ditanya, "Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang sampean ikuti apa?" Tak jawab, asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas, saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Soal aku tidak pengurus, memang tidak pengurus, tapi saya milih di antara NU atau Muhammadiyah, asal masih mayoritas. Secara organisasi lah. Bahwa per detail perilaku kita, karena kita punya ilmu, ya mungkin kita punya kekhasan-kekhasan sesuai kapasitas masing. Tapi kita harus milih salah satu, NU atau Muhammadiyah. Karena ya Nabi sering pesen جماهير المسلمين ومن شذ شذ في النار عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. Kamu harus ikut kelompok mayoritas. Kamu nggak boleh hidup sendiri sendiri. ومن شذ شذ في النار. Yang merasa benar sendiri masuk neraka. Ya karena itu tadi, ada madrasah karena dibikin kelompok NU. Nanti ada sekolahan modern yang menjadi عزة الإسلام والمسلمين melawan wong Kristen atau wong fasik, ya sekolahnya Muhammadiyah. Ngrono madrasah ana turutan, ana langgar penceng, jasane wong NU. Ana sekolahan sing iso bersaing mbek non muslim wae Muhammadiyah. Ya itu saja kita. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi saat orisinil-orisinil kelompok kecil itu luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas-ngepasno dawuhe Nabi. Yang sing rambutnya diping lho. Sing tenggene Jawa Pos bodone beda mek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual, pernah lihat di Metro wawancaranya ketua jamaah Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok, diping. Dalam sejarah, sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Umar Bakar itu rambutnya apa di apa itu, disemir. Terus mereka kalau sholat Isya itu akhir, katanya Nabi kalau sholat Isya ثلث الليل dan sebagainya dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu ngalami kenabian pinten, 23 tahun. Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasakh mansukh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu, di mana-mana ada satu kelompok yang nganggep kehidupan sekarang itu adalah periode Makiyah. Periode Makiyah itu satu periode yang dimana sholat cek rapati wajib, zino rapati haram, nyabu rapati. Ya ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu, ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu بالحكمة والموعظة الحسنة. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Lah, itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Nah, terus kemudian ini cerita malik ahli sunnah. Kemudian sejarah memanjang. Sakwise Ali bin Muawiyah keok, Sayyidina Ali keok di putra Sayyid Husain. Sayyid Husain kon ngakoni pemerintahannya Yazid teng Syam. Sayyid Husain boten kersa. إذن الموت خير لي. Kalau begitu lebih baik mati. Terus dibantai teng Karbala. Bons. Ketika dibantai di Karbala malah melahirkan trauma lagi. Wong Islam sing model tipikal Sunni tetap melok Yazid. Tipikal Sunni, bukan Sunni, tipikal Sunni. Artinya melok Yazid, wes ah, ora usah dituntut dendam, malah ra ono bare. Akhirnya gak dendam. Kelompok Syiah. Iku apa-apaanan, putune Nabi kapundhut kok dingin-dingin saja. Kudu ono revolusi, akhirnya revolusi. Sing nglahirno kelompok Syiah kanthi sak mangke. Karena kelompok Syiah itu berangkat dari tragedi Husain, semua penanggalan Syiah mengacu 10 Muharram di tanggal kapundhute Sayyid Husain, dan revolusi Syiah selalu mengacu kebangkitan Sayyid Husain. Lah, ahli sunnah mulai dulu karena melihat fenomena sing macam-macam, wis pokoke kaya wong NU saiki. Tenan mboten derek-derek iku mulai dhisik. Bon, begitu terus sejarah sampai lahirnya sejarah intelektual. Lah, sejarah intelektual sejarah paling nakalan. Jadi mau resiko terus ujuk-ujuk dari sejarah intelektual, yaitu yang diikuti kados Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama. Terus wonten panduan ahli sunnah secara gampang. Artinya secara gampang begini. Ahli sunnah itu siapa? Orang yang dalam bermadzhab fikih mengikuti ahadul madzahib al arba'ah. Orang yang dalam ilmu kalam mengikuti Abu Musa al Asy'ari atau Abul Hasan al Maturidi. Orang yang dalam tasawuf mengikuti Imam Junaid, Abul Qasim al Junaidi atau Syekh Abdul Qadir al Jilani. Ya begitu. Tapi kan mereka-mereka yang jadi panutan kita kan orang yang baru datang kemarin. Masa sahabat iso barani ahli sunnah? Tabiin, masa tabiin pengikut Abu Musa al Asy'ari? Di endi tabiin Abu Musa al Asy'ari? Masa Sayyidina Umar pengikut Imam Syafi'i? Wong dhisik Sayyidina Umar. Nah, itu jenenge pembakuan sejarah secara intelektual. Artinya karena mendefinisikan ahli sunnah itu kangelan. Sebabnya ahli sunnah itu wong sing ciri utamane iku Syafi'i atau Maliki atau Hanafi. Dalam akidah anut Asy'ari atau Matu. Ya hanya begitu saja. Ya, sesuai secara kultural kalau ini Indonesia ditakrif ahli sunnah iki sapa? Ya nak NU ya Muhammadiyah. Karena Wahabi itu klaim ahli sunnah, sama jangan salah paham. Wahabi sendiri itu menurut konvensi internasional itu masih ahlus sunnah. Nggih. Dalam seminar-seminar OKI sedunia, Wahabi itu masih kategori ahli sunnah. Muhammadiyah termasuk masih kategori ahli sunnah. Tapi kemudian ahli sunnah direduksi lagi. Ahli sunnah iso apa? Sing sarungan ketunan klunak-klunuk ya napa? Ahli sunnah. Ha, repot kan? Akhirnya secara global digawe tarif ahli sunnah itu sapa? Sing ora jelas sikape. Lah, nak Syiah sing wani Amerika, itu tarif itu berkembang terus. Kok kebetulan Syiah diwakili oleh Iran, mulai dhisik ciri utamanya Iran wani Amerika. Enggak dong, Iran nate dipresideni Shah Iran. Shah Iran itu Pahlavi, Pahlavi bonekane Amerika. Terus digoleng no mbek monarki Khomeini, mbek Ali Syariati. Semenjak itu Iran identik mbek wani Amerika, dimulai zaman era revolusi sinten, Khomeini. Bakdo niku Rafsanjani nggih masih wani Amerika. Terus sama mangke Ahmadinejad. Mulai riyen Iran kok ciri khas sebuah negara sing wani napa? Amerika. Wani tenan bores, pokoknya dadi sejarah. Dene wis duwe sejarah ciri khasnya wani napa? Amerika. Nah, sesuai dadi takrif. Pemerintahan Sunni piye? Sing balane Amerika, lah Arab Saudi balane Amerika. Lah, sing Syiah sing wani. Lah, sesuai tarifnya seben misalnya Amerika runtuh, sing kuat Cina. Lah, itulah kehidupan intelektual. Kehidupan intelektual itu akan selalu berkembang. Dan kita sebagai ulama, sebagai orang yang ngerti Quran harus membaca itu terus, fenomena itu, fenomena pergeseran-pergeseran itu. Lah, sampean nak menangi lah jenenge kiai ra ketunan koyo muruah. Ya menangi ketika ra ketunan dimulai tradisi PBNU sing tukang kiai desa mesti anak buahnya PBNU. Lah, genge sing Jakarta do ora tau ketunan, kewapok. Lah, takokno Mbah Sakur, jenenge riyen kiai jejer wong wedok F. Suwe-suwe wola-wali zaman ketuane kiai rak PBNU. PBNU ini jejer-jejer Megawati. Sering metuki tamu wedok do salah, man nyoro sing kiai desa. Dikritik atasan, ra dikritik keyakinane dekne ora pas, kiai kok jejer wong wedok ora lara dekne. Ya itu zaman mesti begitu. Kiai desa ngrasa nak lunga ora ketunan UF, ketuane kiai ning Jakarta ora ana sing ketunan. Cara desa kiai jagongan mbek wong wedok iku F. Ketuane kiai sing Jakarta ya ora trimo jagongan, koalisi. Yaitu kehidupan intelektual. Kita harus lapang dada, berani membaca itu. Itu fakta. Kowe ora usah dadi khawarij karena kecewa terus dadi napa? Khawarij. Kecewa Pak Hasyim Asy'ari, kecewa Gus Dur tuh dadi Khawarij klunak-klunuk mbak gremang-grem. Ndak bisa. Kita harus gentleman sesuai dawuh Nabi الزموا جماهير المسلمين ومن شذ شذ في النار عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. Mulane kula umpama partai nggih milih sing gede, ormas nggih milih sing gede. Bukan oportunis ya, milih yang itu. Mergo sing cilik-cilik malah bulet ngono ngatur. Paham nggih? Mungkin yang cilik itu bener tapi bulet. Cara bahasa ini derek mainstream saja, yang umum-umum saja. Lan kula kiai kan buta lunga ora ketunan nggih ora ketunan. Umume wong piye nggih wae umum-umume wong. Kula niku umum-umume wong sing ringan-ringan saja itu sing umum-umum saja. Nggih itu tadi ya. Karena sejarah ahli sunnah sendiri itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Kalau baleni balik ya. Sejarah ahli sunnah piyambak itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Ini ku kemudian ada takrif ahli sunnah iku sapa, wong sing cara bermadzhab mengikuti أحد المذاهب الأربعة. Cara bertasawuf mengikuti Abul Qasim Al Junaidi, nggih. Cara bertauhid atau berilmu kalam nganggo Abu Musa Al Asy'ari atau Abu Hasan Al Maturidi. Tapi mana ada takrif itu zaman Nabi? Wong Nabi ku ora menangi periode ini Abu Musa Al Asy'ari, ya ora menangi Abul Hasan Al Matu. Zaman itu mau ngoten tok. Ahli sunnah sinten ya Rasulullah? ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Ya wong sing anut aku lan anut sahabatku. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Kowe ku anut aku lan anut khulafair rasyidin. Iya zaman Abu Bakar enak ketuane sitok. Tunggale zaman Mbah Hasyim Asy'ari enak karo anut Mbah Hasyim, nak era putu. Jare sepuh ya putune, jare sitok iku ya putune, iku ya putu, angger wong ya putu, putune. Kulo ering wonten kiai alim wali teng Jawa Timur. Niku anak putune iku ora bangga. Mergo angger wong ya seputune. Lho nggih to nggih. Misale Mbah Hasyim Asy'ari kiai top. Nah Mbah Hasyim jek dhewean kabeh wong napa dawuhe Mbah Hasyim. Era anak rek 6 mbok 5. Lah nek era putu karek ngitung kan. Nah anake 5 di anak 5 anak putune wis salah selawe. Putune madhabe beda beda-beda. Wong kula mondok Sarang nggih menangi, istilah Sarang riyen Bani Ghazali, madrasah Sarang namine Madrasah Ghazaliyah. Era Mbah Mat Bani Ahmad. Era Mbah Zubair Dugdeng, alim terkenal istilah Bani Zubair. Samangke pun benten malih. Putrane Mbah Zubair tuh banyak. Ya, putrane Mbah Zubair banyak. Nah kebetulan yang punya nama besar Ki Maimun, putra, ya ada sendiri Bani Maimun, yang satu Bani siapa Bani, ya sama Mbah Zubair. Tapi era anak kan sudah beda kan. Lah Mbah Hasyim Asy'ari nasibnya ya nanti kayak itu. Beliau satu dulu masih tunggal, wong mesti daerah Mbah Hasyim Asy'ari. Era putu. Gus Dur ya putune, Lili Wahid ya putune. Anake Ki Wahid piyambak pinten? Urung anake Pak Yusuf Hasyim piyambak pinten misalnya anake. Oh pirang-pirang kabeh ketika tukaran alasan aku ya putu, iku ya putu. Sing dinggo genderane mbae ayo. Lah niki kula cerita. Mbah Batu Ampar, Samsudin Batu Ampar wali terkenal. Ya wong dadi putune ya bangga, tapi saiki putu-putune ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lah anak sebagian anak sing seneng wayoh, apa ora angger wong putune. Wong di antara dzurriyah sing seneng wayoh. Angger wong ya putune. Ya ini masalah-masalah yang itu tadi ya. Kemudian ada persederhanaan intelektual. Kayak masalah ahli sunnah itu. Sing anut Sayyidina Ali jare anut sahabat, sing anut Muawiyah jare ya anut sahabat. Termasuk sing anut Ibnu Abbas, sing anut Abdullah bin Umar. Di mana dua sahabat ini dalam posisi orang melok-melok. Makanya kayak saya, kayak ulama-ulama rata-rata mengikuti madhabnya Abdullah bin Umar. Karena saat ada konflik Ali Muawiyah, beliau itu bersikeras orang melok-melok. Beliau tetap mengajarkan sunnatu Rasulillah tanpa berpihak kelompok. Tapi banyak riwayat mengatakan Abdullah bin Umar bin Abbas itu kecewa. Hanya kecewa itu getun ini ra melok-melok. Ya karena itu tadi, ketika ada dua pilihan, ra melok-melok itu ya terus repot. Enggak tuh sampean saiki pikir mau nih. Saelek-eleke wong melok P3 atau PKB, iku melok nentokno kemaslahatane Jawa Timur, mbuh Bojonegoro, mbuh apa. Tapi saapik-apike wong ra melok-melok, nentokno mudin lho ra melok-melok. Sehingga ada mazhab ahli sunnah sing wajibno wong kudu melok-melok. Karena saat apik-apike wong ra melok-melok itu ndak ada yang dikaryakan, nggak ada yang dipekerjakan. Nggih, misalnya taruh saja, misalnya sampean melok PKB atau P3 atau melok PAN. Saelek-elek melok, itu mesti melok mikir nasib bangsa. Tapi saat apik-apik ora melok-melok, ora ono sing mbok lakoni. Sebab itu ya banyak saja ulama yang mengatakan ketika ada partai yang macam-macam kayak kudu melok salah siji. Bukan apa-apa ya, nganggo perhitungan amal. Kalau lama ya pakai perhitungan apa? Amal. Sebab itu ketika ada Waqatil Jamal, ketika Sayyidina Ali bentrok mbek Aisyah, itu ya sahabat ada yang melok Aisyah, ada yang melok Ali, ora kok terus muni ra melok. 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 Ya tapi itu tadi kula mau matur teng awal, ketika Rasulullah dawuh kowe anut aku lan anut sahabatku, dawuh iku masih normatif. Artinya normatif ketika sahabat kepemimpinannya tunggal, jelas anut Abu Bakar. Lah nek saiki sahabat dhewe wis tukaran. Iku tunggale ana wong dawuh kowe anut kiai, mati urip donya akhirat anut kiai. Lha urusane kiai ini dhewe wis beda be. Ngono urusane kiai ini dhewe wis beda. Ya iya, misalnya kiai PKNU kan ngono alasane, kowe anut kiai, anut sapa ora anut. Ya empun, Mbah, tapi kiai kula P3. Nggak jare kiai P3 kowe mati urip anut kiai, empun anut, Mbah, cuma kiai kula PKB. Lah ini masalah. Lah ahli sunnah itu kayak itu, posisinya itu begitu. Nah, kemudian konvensi internasional mengatakan daripada bulat ngono terus dibakukan secara intelektual dan diikuti oleh Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama NU se-Indonesia, terus gawe takrif sing sederhana. Ini terus dibakukan lewat kitab Al-Kawakibul Lama'ah sing disahkan muktamar teng Jombang. Ahli sunnah pokoknya panduannya begitu. Fikih ojo sampai metu ke Madzhabul Arba'ah. Tauhid ojo metu ke Abu Musa Al Asy'ari atau Abul Hasan Al Maturidi. Tasawuf anut Imam Abdul Qasim Al Junaidi atau anut Syekh Abdul Qadir napa Al Jilani. Ya atau Imam Ghazali, ya kayak itu. Artinya umpama bebas ngeri. Misalnya bebas ngeten. Fikih anut Dawud Adz-Dzahiri, ora selingkuh terus ki misalnya. Oh, Dawud Adz-Dzahiri syarate kawin kaya wong selingkuh. Mestine fikih wa anut Dawud Adz-Dzahiri gak barbaran dah. Oleh kawin mut'ah, oleh kampun apa wali, ora ning hotel seksine supir tok terus kowan kah? Kawin. Lah umpama tasawuf pem anut Ibnul Arabi utawa anut Al Hallaj, apa ora wahdatil wujud kabeh, manunggaling kawula ing Gusti. Untung tauhide tasawufe kon anut Abdul Qasim Al Junaidi sing kaya umume wong. Beliau sebagai ulama ya mulang ya kumpul wong. Lah munggo tasawufe anut Ibnul Arabi. Apa ora wahdatil wujud utawa anut Husain Al Hallaj, apa ora dadi Siti Jenar. Paham ya? Jadi ora gunane dibatesi, nek ora dibatesi liar tenan. Paham ya? Ini masalahnya bandingannya ekstrim. Misalnya fikih kok kowe anut Dawud Az-Zahiri. Kaya apa? Nak kenaan ngomong sing mut'ah. Malah angger ngaji Mu'in Wahab angger banyu nyeritakno syarate kawin nganggo wali khilafan di Dawud Az-Zahiri. Nganggo syahid ya khilafan di Dawud. Mergo cek dendam ulama-ulama beda Az-Zahiri. Syarate kawin kok gampange ngono. Paham ya? Lah santri dendam mbek madzhab dhewe mergo syarate kawine santri kudu nglibatno bapake wali. Lah kadang bocah wis pacaran bapake ra setu. Dadi santri rata-rata nganti-nganti Joko tuwa ya korban madzhab Syafi'i. Mergo bocah wis gelem bapake ora gelem. Lah bapak ning gone fikih Syafi'i dilebokno rukun. Dilebokno napa? Rukun. Angel langkane. Lah ya ahli sunnah itu terus disederhanakan. Kula nggih matur nuwun nggih. Saya pikir kados Mbah Hasyim Asy'ari, kados Mbah Fadl, Kiai Maimun, kiai-kiai yang alim riyen, Mbah Maksum, Mbah Ali Maksum yang bertanggung jawab terhadap proses pesederhanaan ini. Tapi kita harus terima kasih. Lewat muktamar di Jombang atau musyawarah besar tidak tahu saya, itu yang jelas di Jombang itu disederhanakan tuh mudah. Ya tadi andai kan tidak disederhanakan begitu, kayak kasus-kasus di kampus itu. Di kampus karena saking hormatnya terhadap nilai intelektual, tasawuf manapun diambil, termasuk tasawufnya Jalaluddin Rumi, tasawufnya Ibnul Arabi, tasawufnya Husain Al-Hal. Sehingga mereka enak saja wae Jumatan untuk nganggo tarian, jenenge tarian Rumi, gak usah Jumatan. Mergo tarian Rumi ya ibadah, Jumatan nggih napa? Ibadah. Go Jalaluddin Rumi gak gadah tarian napa? Rumi. Dadi nek eling pangeran mbek joget. Nah, muga kowe tasawuf iku kiai-kiai joban do ambek joget. Ora lucu. Mergo saiki joget itu kan syiarul fasaqah. Wong bayangane joget yo Inul utawa Dewi Persik. Lah, umpama ahli sunnah anut Jalaluddin Rumi. Sing joget Inul tok, para kiai tukang joget. Ora lara kabeh. Sebetulnya Jalaluddin Rumi itu ya orang soleh. Karena logikanya masuk akal. Kalau orang bisa asik dengan musik untuk hal-hal yang mungkar, masa kita kalah asik dengan Tuhan? Kalau orang bisa joget karena alunan musik, masa tidak bisa joget karena alunan nyanyian Tuhan? Wong iso nyanyi, iso joget mergo lagu munajat cinta, ayat-ayat cinta. Masa ora iso joget mergo cinta ning Pangeran? Makanya tenggene Jam'ul Jami' teng kitab-kitab fikih mengatakan, kita meyakini kalau Husain al Hallaj adalah orang soleh. Kita meyakini kalau Rumi orang soleh. Ibnul Arabi juga orang. Karena mereka berangkatnya itu ya dari keasikan dengan Tuhan. Sampai dulu teng Imriti. Imriti itu satu kitab yang dipakai semua pondok di Indonesia. Tapi membayangkan satu prosesi mahabbah juga wong joget, ya nari, yang nganggo gitar. Sampai orang Islam فأشربت معنى ضمير الشان فأعربت بالحان بالألحان. فأشربت mongko wis dadi campur apa makna ضمير الشان. Inti maknane domir sa'an. فأعربت mongko diekspresekno apa makna ضمير الشان. بالحان kelawan نغمات الأوتار. ألحان itu artinya itu tali gitar, senar apa? Gitar. بالألحان kelawan pira-pira nyanyian. Di wong nak wis tasawufe mahabbah ning Allah dhuwur iku wis ra iso muni Allah, ora iso. Muni لا إله إلا الله wis ra iso, kesuwen. Selak senenge ilang. Akhire mau فأشربت معنى ضمير الشان. Sing ana mau hu hu tok. Mergo kan فاعلم أنه لا إله إلا ضمير شأن, sing ضمير شأن hune tok. أنه sak temene kelakuan شأن لا إله إلا. Sebab itu tasawuf itu kan ono urut-urutan. Nak mubtadiin wiridane لا إله إلا الله, لا إله إلا الله. Engko rodok kelas mutawasit Allah Allah. Kelas paling tinggi hu hu tok, ora repot ke. Nah, saiki wong tasawuf ha hu ora karepe ha. Dadi ora Allah, ora لا إله إلا الله, tapi napa? Hu hu hu. Tapi mun أشربت artinya sudah tercampur aduk tengah hati. فأشربت معنى ضمير الشان. Lah, niku nak pun أشربت niku dengan sendirinya nari. Jadi itu terus disebut saat ini secara sejarah, karena yang memulai itu Rumi, disebut tarian Rumi. Iku eling Pangeran asik sambil nari, nari. Nah, kalau nate mau kitab Masnawi, macam masuk akal. Tarian Rumi itu kan ada filosofinya. Misalnya tangan kanan menengadah ke langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Jadi intinya filosofinya itu tangan kanan ngambil rahmat dari langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Nah, jare cah nom-nom karek sing nari to, Gus. Nak sing nari artis ya menarik, nak ora ya ora. Mergo bareng diperagakan wong jenggoten tuwek-tuwek ra ono sing delok. Bareng ning kampus diteatrikalno sing nari mahasiswi ayu-ayu, wong do delok kabeh. Lah, deloke krana filosofi cinta apa krana cinta penari, lah iku sing perkara. Sing warai perkara rak niku. Bareng sing nari wong ayu kan menarik. Lah, iku sing menarik iku filosofi nari ini apa penari ini? Nyatane nek sing nari wong sepuh ya ora menarik. Nah, ya mari perkara bolak-balik wis nafsu napa? Mari perkara. Tapi memang begitu. Lah, andekan iku kula cerita malih, andekan para kiai-kiai kita dulu tidak memutuskan tasawuf anut Abul Qasim Al Junaidi, tentu kita liar. Bisa saja kita milih Jalaluddin Rumi atau milih Ibnul Arabi atau milih Husain Al Hallaj atau kalau di Indonesia terkenal milih Siti Jenar. Pramanunggaling kawula ing Gusti. Endi Siti Jenar? Ora ono Siti Jenar, sing ono Allah. Bareng. Lah ya Allah ning ndi? Oh, ning kene anane makhluk apa golek. Akhirnya bedak-bedakan balik kali jogo nih. Repot kan nek ngoten terus dipateni jarene. Bareng dipateni darah jare tulisan لا إله إلا الله, wis repot ra ono bare nek. Kaya Husain Al Hallaj ngoten niku. ما في جيبي إلا الله, ning sakku anane Pangeran. Ora trimo apa takoki Pangeran. Husain Al Hallaj ra ono. Wiridan nang لا إله إلا أنا ora disembelih wong akeh kuwi. Mari perkara. Lah, dekne padha dene. Iya, karena cara tasawuf, cara ilmu begitu kan muni illallah itu kan seakan-akan Allah itu bisa kena hijab. Kowe nganti roh wong liya, berarti kowe ora iso nyekseni Pangeran. Saat kowe nyekseni Pangeran, ora iso ngomong liyane Allah, akhirnya ya muni Allah Allah tok. Takoki Husain Al-Hallaj ning ndi, ora ono sing ono Allah, mergo dekne nganggep donya wis al adam mahdhu. Sebener-bener tidak ada. Ya muni Allah Allah tok niku. Wiridan muni anal haq. Ana dzul jalali wal ikram, ora sembelih wong akeh. Dasar sing komentari wong fikih ora dong. Eh, sing emane wong fikih ora dong. Ilmu ngoten mboten apa? Dong. Ya ora sambung itu sembelih. Wong fikih mulai dhisik fatwane khas, gak cocok nyembelih. Ya nganti saiki gak cocok muni rasah muni. Mulai dhisik hobine ngukumi wong. Sampai sak gedene Husain Al-Hallaj dihukum. Ya begitu. Makanya kita harus terima kasih ya di NU itu begitu itu tidak mudah. Proses pengambilan keputusan begitu tidak mudah. Misalnya tafsir ya terus disuruh pakai Jalalain. Kenapa tidak pakai tafsir yang lain? Misalnya pakai Fakhrur Rozi. Ya tidak mungkin, karena ya itu tadi, banyak khas-khas Fakhrur Rozi yang susah diikuti. Sehingga yang standar, yang mesti muktamad, ya kayak Imam Suyuti. Meskipun antara orang alim sendiri ya berpetualangan, kadang cari Ar-Razi, kadang cari Zamakhsyari, kadang cari macam-macam. Ya itu ya disederhanakan. Mohon ya, terus lewat ngaji ini jenengan biar ngerti bahwa semua proses aliran-aliran itu adalah proses intelektual yang ditempa oleh sejarah, oleh luka sejarah. Termasuk luka sejarah yang mau dirunut itu mergo bar tukar. Sehingga Nabi Muhammad piyambak merunut sejarah itu ya sausé tukaran. Ini wonten polemik Yahudiyah awin al Nasraniyah. Dhisik endi? Tuwa endi? Bareng adu tuwa, terus Quran memvonis inna awwala baitin wudi'a linnas lalladzi bibakkata mubarakah wa hudal lil alamin. Nah, terus yang berlebihan ya kitab-kitab sing klenik niku. Sakjane resmine Quran mau darani nak Ka'bah dimulai dari Nabi Ibrahim. Iku wae wis luwih tuwa tinimbang Baitul Maqdis. Mergo Baitul Maqdis dimulai mulai Yahuda atau Nabi Musa. Tapi kitab-kitab wong sing seneng kaji sik ora terima. Mulai Nabi Adam. Ora terima mulai Nabi Ibrahim, tapi mulai napa? Nabi Adam. Ono sing kurang ekstrem menan, nek delok sampean kitab-kitab 2000 tahun sedurunge gawe bumi lah, terus dakok endi, malah malah perkara kan. Eh, ngelem ora dipikir. Piye wae Ka'bah didakok ning bumi sih malah dagelan, apa ngelem tuh. Saking kepinginnya tua nganti di sejarah no. 2000 tahun sebelum apa? Bumi. Lah, terus didakok napa? Endi? Lah, wong Ka'bah ning bumi. Mulane nak ngelem aja berlebihan, malah bulet. Akhirnya malah mbok sing umum-umum wae, piye wae istilah Quran pokok inna awala baiti wudi'a linnas lalladzi bibakkata napa mubaraka wa hudalil alamin. Piye istilah aja tuh fihi ayatum bayyinatum maqamun napa Ibrahim. Memang banyak tarikh yang mengatakan dulu Nabi Adam sudah haji. Nabi Nuh sudah haji yang mengitari Ka'bah itu. Dulu bentuknya Ka'bah itu kazubdatin filma. Jadi ketika bumi kurang jadi bumi itu kalma banyu, ketika banyu ana zubdah lah, zubdah untuk itu sing dadi Ka'bah ya. Tapi nak diwalek meneh berarti Ka'bah asline untuk ya pelecehan meneh, perkara kan, bolak-balik perkara. Cara kula nu ora usah lah berlebihan begitu itu, ndak usah. Ya sudah, kita meyakini wong sing penting itu dalam sejarah polemik iku sing penting Ka'bah luwih tuwa timbang Baitul Maqdis, itu saja. Tak roh aku lah mbek sampean. Wong aku maca kitab pirang-pirang. Apal bisa nulun. Ngomong jare-jare, wah, nuruti jare ora ono bare. Tugale ahli tarikh jare Nabi Adam ketemu Sayyidah Hawa ning Arafah, mulane diaran Arafah. Mergo lagi kenal, ketemu pertama. Lagi nang swarga wis suwi kok lagi kenal, malah dagelan istilah kok. Li annahuma ta'arafa fiha. Mergo Adam mbek Hawa kenalan meneh ning Arafah. Jarene ning swarga diusir bareng. Saiki cerita lagi kenal, sing bener ne piye? Ana sing darani ora, turun pertama ning bumi ni India. Mergo India gone wong ayu, dadi bayangane terus napa? Di India. Bareng kena arkeologi sing tukang gali beda-beda sing kawak niku. Manusia tertua jare malah ning Sangiran, daerah Klaten ngono. Apa kowe wani Nabi Adam iku pertama ning Klaten? Ah, kena sejarah versi intelektual malah kacau meneh. Mergo fosil-fosil ditemukan terus dinyatakan ini fosil tertua ning Sangiran. Kowe iso bayangno Nabi Adam temu di ning Klaten, ning Sangiran. Ora lara kayak malah nak kena. Ngono niku ora usah berlebihan. Kita meyakini kalau Abul Basar bernama Nabi Adam ya sudah. Mbok ning India, cek ning Mekah, cek ning Sangiran, cek ning Australia. Wong jare aborigin ya tahu ditemukan ana fosil ning daerah aborigin tertua. Wis bayangno Nabi Adam wong putih aborigin ning Australia. Repot Sangiran ambek aborigin. Lah lah pakar arkeologi rong tahu menini Mekah atau Medina. Ora lara kowe. Ya ora ono bare, polemik-polemik begitu tidak ada barnya. Ya malah nih lewat ngaji ini sampai ngerti kenapa ya Bani Israel diungkit-ungkit lagi di Quran, karena polemik agama Islam itu dulu pertama adu debat sama komunitas Yahudi Nasrani. Yaiku adu ilmu tua, paham gak? Adu ilmu tua. Sitok darani Musa terbaik, sitok darani Isa terbaik. Dan Nabi Muhammad delala anut Nabi Ibrahim. Sing وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. Di mana Taurat dan Injil itu satu generasi, satu periode sing jelas-jelas sakwise Nabi Ibrahim. Ini kula terus nang. إن هذا القرآن sak temne ikilah Quran iku يهدي iku nunjukno apa Quran. للتي maring dalan أي الطريقة tegese dalan. التي kang هي kang telati ku أقوم iku luwih jejeg. أي أعدل tegese luwih jejeg وأصوب lan luwih bener. ويبشر lan bebungah apa Quran المؤمنين ing pira-pira wong mukmin. الذين rupane mukminin يعملون kang padha nglakoni sapa mukminin الصالحات. Eling-eling ini, mukminin sing nglakoni sholihat, ora sing mau pertuntang-pertuntung ning omah ngrasa bener dhewe tapi ora ono sing dilakoni. Dadi mukminin sing يعملون الصالحات. Kowe dadi pengurus masjid tukaran lah tetep dadekno masjid dadi. Daripada ra melok tukaran terus ra melok melok. Kowe bangun madrasah mesti tukaran antar pengurus, tapi luwih apik wong dadi madrasah. Timbang ra melok-melok ora dadi apa-apa blas. Kowe dadi kiai mesti tukaran mbek dulur rebutan warisan, tapi kan lumayan ngiyai. Timbang kira tukaran ora ngiyai blas. Akhirnya ra ngamal blas. Pokoke blas-blas itu dosa. Khawarij itu napa? Khawarij itu. Kudu tobat kowe bar ngaji iki mulai kudu tobat. Ya dalile si ayat iki ويبشر المؤمنين iku sing الذين يعملون الصالحات. Kabeh Quran begitu. Angger إن الذين آمنوا mesti diturunno وعملوا الصالحات. Kok kuwatir kaum khawarij ngrasa saleh tok ora ono عملوا الصالحات. Di mukminin sing perlu dikai bebungah sing الذين rupane mukminin يعملون kang padha nglakoni sapa mukminin الصالحات ing pira-pira ngamal saleh. Mbok bebungah أن لهم sak temene iku tetep kedhe mukminin أجرا ana ganjaran كبيرا ingkang gedhe. ويخبر lan nyritani apa Quran أن الذين sak temene wong akeh لا يؤمنون kang ora padha iman sapa الذين بالآخرة iklan akhirat. أعتدنا iku nyediakno ingsun, أعتدنا tegese nyediakno ingsun. أعددنا tegese nyediakno ingsun لهم maring الذين لا يؤمنون بالآخرة عذابا ing siksa أليما ingkang nglarakno. أي مؤلما tegese nglarakno guati عذابا مؤلما iku النار neraka. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. ويدعو lan donga sapa الإنسان manusa بالشر kelawan keelekan. على نفسه melarat ing atase awak dhewe insan. Manusa iki gampang frustasi. Nggih, manusa iki gampang frustasi nganti ndongakno elek awake وأهله lan ahline insan. إذا ضجر nalikane sumpek sapa insan. دعاءه kelawan kaya dongane insan, أي كدعائه tegese kaya oleh dongane insan له maring awake dhewe. بالخير kelawan keapian. Wong nak lagi putus asa iku ndonga elek kanggo awake dhewe. Kaya zaman ndekne jek apik seneng apik. Niku bolak-balik kula nak ngaji niku. Dek dalu kula ngaji mbek santri-santri nggih ngoten nggih. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu ndak ada. Kula niku nganti sakniki niku kula pun bolak-balik matur teng santri-santri kula. Kowe anggere jek iso syukur ya santriku. Nek ora iso syukur dunya akhirat ra tak aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kula nu dek dalu ngaji nggih. Kula jujur mawon niki sampean cocok ra cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duka yai, kula kerja mulai riyen nganti saniki mboten nate sugih-sugih, ora tau badi. Badi. Kula nganti saniki awak kula lara kabeh, anak kula lara kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. Allah itu ora bakal nyiksa kowe selagine kowe jek tradisi syukur. Kulo nggih nate melarat, kulo nggih nate susah. Tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Kowe iku takwa, nak menawa dadi wong syukur. Dadi takwa iku sak ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Kowe iku takwa, nak menawa dadi wong syukur. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kalau nate ngamuk tiyang gara-gara ngot. Sakniki repot kula, Gus, nak lunga-lunga. Lha piye? Wong kula sakniki duwe anak cilik, jenenge cah cilik rewel. Terus tak ngene. Lah misal nak anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni Pangeran. Kira-kira kowe ngiyah-ngiyah ta ora? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan. Lah iya. Ki saiki dhisik ra ono anak kepenak anak. Jare nak duwe anak, anak cilik mari repot. Engko nak dipateni Pangeran nang iya. Iya. Mbok ya ndak usah begitu. Duwe anak syukur karena itu pewaris kita. Kowe nak sumpek iso hiburan ngambil anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi ya apa ya, itu kan basaria sekali kita ribet. Tapi jangan ngeluh. Mau anak SD SMP saiki wis biaya akeh wae, sekolah SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anak ora usah sekolah, dah kok ning dalan gelandangan. Kok ya kowe ngiyeh? Ngiyeh ngiyeh. Anak sekolah biaya ngiyeh ngiyeh, kok gelandangan ngiyeh ngiyeh. Lah nek ngiyeh ngiyeh modar ya ngiyeh ngiyeh. Karena itu tadi sampai Quran ngeritik ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Basim kecewa, tokoi Pak Karno kecewa. Kowe apa milih tokoh sapa? Nokoi awam dhewe. Boleh kita yang jembar dada. Saya itu tidak pernah ngeritik SBY sebagai presiden. Kalau ngeritik ya dia punya kebijakan apa, saya tidak cocok, saya kritik. Tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno dhisik wong ya kecewa, wong lengsere Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Gulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatanya di Presiden Soeharto ya kecewa, ya dipecat lewat demo, lewat power people. Kuwi di Presiden Habibie ya kecewa, konang sedilok ae. Lagi Habibie urung lungguh tenanan ya. Ki nang pemilu, kowe iku presiden transisi lho, geneman kok ngono. Jadi ki nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Umumnya presiden tak dijamin konstitusi, iku ora ana presiden kok kon sedelo. Mau kon gawe persiapan pemilu. Mergo kowe presiden wis ngono dikai warning ambek mahasiswa, ambek pakar-pakar. Kamu ndak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Lah sesuai aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Yo bareng digenti Gus Dur ya kecewa meneh, dipecat. Lah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe, mergo mok sedelok lah. Ora usah dipecat wis leren. Leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambek apa saja kecewa itu mental-mental kita harus mudah syukur. Bahkan ancaman Quran لئن شكرتم لأزيدنكم. Kowe nak syukur tak tambahi. ولئن كفرتم. Ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi, nak ngono ringan. Jadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim ولئن كفرتم إن عذابي. Kowe nak kafir siksaku banget. Nah, coba sekarang orang-orang sing stres, sing تضيق في الدين, sing ngrasa agama digawe repot. Wah, setengah stres kabeh. Angger tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae prempal prempul kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora? Ora dipikir. Mulane kula niku tetap setuju nggih. Saya sebagai pribadi itu tetap milih NU atau Muhammadiyah. Nah partai wae milih sing gede ngono. Ya sampean lah pemilih yang gede Golkar apa PDI apa sing gede-gede ora ngertakoki partai mau apa sing gede ya. Ormas wae sing gede. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas, nggih. Butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena أصل المنكر, ya, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. أصل المنكر artinya sesuatu yang asing. المعروف artinya sesuatu yang sudah dikenal yang ndak asing. Sebab itu kita ngikuti yang المعروف. المعروف adalah sesuatu yang wis dadi mainstream, sing umumnya wah. Ya kita mungkin ndak anti ya. Kata misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa, terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin, atau melok kelompok FPI, atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam satu dua hal yang mereka perjuangkan, mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya satu dua hal. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itu. Lah, kapan oleh mulang Iqra, kapan oleh mulang qiroati? Mau organisasi ya butuh TPQ, TPA, butuh mulang Iqra, butuh mulang kiro. Lah, kapan oleh istighosah nak bedino tutuk-tutukan misalnya? Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect itu saja. Itu saja, atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, tidak. Kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa, terus kecewa sama NU langsung organisasi FPI. Itu beda kalau sampai lintas begitu, beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai, tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Umumnya wong sok jam 09.00 kerja, ini fatwa terus, fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Ora gonta ganti ku piye? Wong tamune ya gonta ganti. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu. Kalau piyambak sebagai kiai mboten wonten. Kulo mboten seneng ditamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja. Kau nganggur jagongi ya seneng ya kurang. Iku nak gak jahiliyah, nak dituruti napa? Jahiliyah. Paham ya? Saat ini jenengan kula ajarnya. Pokoknya sampean harus berlatih syukur. Kalau tidak syukur itu tadi sampai Pangeran ngancam wala in kafartum inna adzabi napa? Lasyadid. Coba sampean-sampean pikir saja kalau tidak syukur nggih dalam hidup berbangsa nggih. Sekarang orang kelangenan paham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya, turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu udah ada selesainya. Sesuai kayak kecewa mbek bapak, kowe nganti kere ngene ke bapak kere. Ora milih bapak ke. Kowe nganti dadi wong awam mergo bapak ora kiai, mergo bapak kiai rak Gus. Lah kok sing anake kiai gara-gara bapak ngiyai ya kere ngene. Cara bapakku pengusaha, aku agak ono bare. Sebab itu Pangeran ngancam tenan, wala in kafartum inna adzabi napa? Lasyadid. Tani kula nggih, kula meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik. Penganut fanatik faham isyq. Faham isyq tuh faham seneng Pangeran. Kula nu didik anak kula, didik bojo kula, "Dik, kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh." Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih, konco napa? Ngamal. Kula nganti sakniki tak latih, kula nu sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih, kula sering anak kula tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah karena nikmati santri utawa pengaruh kok nang lengser. Kayak Gus Dur sing ngianati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe, bareng gedhe udah mencelat dhewe-dhewe. Apa ora lara? Kaya kowe misale duwe santri, bareng padha gedhene ndek pengaruh beda partai. Kiai ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB utawa walian, kiai ini PKB, santri ini. Iya, akhirnya adu fatwa, ilmu ra manfaat, ora anut aku. Ya mari demen ati lara. Nah, kula mboten napa-apa. Misale kula krungu santri kula partene aneh-aneh mboten napa-napa. Angger gak PDS utawa apa lah itu. Nah, PDS mungkin rodok kaget. "Lho, Cung, kok aneh partaimu kok Damai apa? Sejahtera." Ya ora apa-apa atas nama kebangsaan ora apa-apa, tapi atas nama santri kita jagal, Cung, paling. Tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo nek PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isyq, ya, sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isyq, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu an anzi'a halawata munajati, jare Pangeran. Teng hadis qudsi. An anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek Pangeran. Sebab itu Rasulullah dawuh dzaqa tha'mal iman man radiya billahi napa robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek Pangeran. Lah, puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah, misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen. Dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno piro ra pantes. Eh, ngono ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Lah, santri kan wani mati, nah mahasiswa masa wani mati demi dosen nih. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Engko di bojo elek ora enak di bojo. Eh, ora ono bare. Mulane bener Pangeran diancam inna adzabi napa? Lasyadid. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti. Lho, kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. "Gus, jenengan kiai kok pede kok ora di masalah." Lah, piye kok di masalah? Lah, misalnya ana sing ra seneng jenengan, Gus, ora cocok. Lah, apa iku masalah? Nak sing ra cocok Pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ah, ora cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon lho. Makom kula wis kok Siti Jenar, kabeh ora ana sing ana. Sing ana Pangeran, ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Saya tak rewanginya tenanan, jebule wong ra cocok, ngeluh itu yang repot. Mana kula pede mawon. Kula nganggo madzhab Quran wa amma binikmati rabbika napa? Kula ngalim ngaku ngalim, duwe dhuwit ngaku napa? Duwe dhuwit. Aku nek ora duwe dhuwit malah meneng ae. Tapi kula nu syukur. Pede kula nyen pede. Kula nggih mantep, kula mati mlebu swarga, kula mbek Pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Ana inda dzanni apa? Abdi bi. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Sehingga ana cerita nggih, tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo Pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa, seneng apa. Wis mlebu neraka gak ngergani aku," jare Pangeran. Karena ngandalno amal. Tapi wonten tiyang ra amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek Pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, "Wis kono ke mlebu neraka." Niku piyambake mlengak. "Lho, napa kok mlengak?" jare Pangeran. "Wis tak vonis sampai dieksekusi mlebu neraka kok mlengak." "Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini." Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini, sejahat ini. Akhirnya pikiran dia wis swarga. Pikiran kula niku. Lho, kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, delalah niku seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki kiai nggih pede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula ngiyai ning Yogya, ponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan kula. Kula pede. Oh, kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara Pangeran. Ini pejabat cara Pangeran kula pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan, teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU, Gus. Yang jelas aku NU, ora usah pengurus. Wis pengurusnya Pangeran. Ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya khusnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak. Melengak itu udah kecewa. Kecewa Pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma adzunnu bika ya Allah illa khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung Pangeran divonis swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine Pangeran tuh rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, "Aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut." Ketika Pangeran takok, "Lho, kowe nganti ngono asal usule piye?" "Wes, kula sungkan mbek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik." Iku mbek Pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lah jenengan. Wong nafsiri malah makhofata iku wedi, pas iku sungkan, sungkan lah mbek jenengan niku. Gak mboten nate ngamal apik napa sungkan lah mbek jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Ana inda dzanni napa? Abdi. Sampai Abdullah bin Mas'ud itu apa mati niku ngomong do nangis muni, "Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga." Ketika ditanya, "Kenapa sampean pede begitu?" Waqad qala Rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dzanna napa? Billah. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim? Nak ngono ki Qur'ane genti ae bismillah syadidil iqab ta apa ya. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahman? Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kula nambah santri-santri sing ngeluh tak dikte. Lah, nek kowe model kiai ngono lha apa kowe adek ngaji Ar-Rahman Rahim? Menisane bismillah ganti bismillah syadidil iqab, bismillah sari'il hisab. Nah, kula sering ditakoki. Lah, jenengan apa ora wedi salah? Ya ora wedi, biasa. Ora repot. Salah ya ben, Pangeran ben nyepuro. Ke wonten cerita tentang Hikam niku. Niki cerita tentang Hikam. Nah, sing bodoh ini mboten kula, berarti Hikam sing bodoh niki mboten kula. Wonten wali donga teng Multazam. Multazam mak tempat mustajab. Karena dia wali, mosok donga njuk bis, njuk dhuwit ya ora pantes. Wali kok jaluk apa? Dhuwit. Jaluk dunya. Lha dongane, "Ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kula selametno saking durakani jenengan. Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng." Jawabe Pangeran antik. "Lah, nek ngono sifat Ghafur ku ora nganggur." Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah, nek kowe ora tau salah, sifat Ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe Pangeran, "Fa aina adha'u ghufrani?" Terus sifat Ghafurku tak ada kok endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita toat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita toat, tapi karena sungkan bukan karena takut Pangeran kok Hitler, nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh ndak. Kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono ngurmati posisinya Pangeran, bukan karena kita takut Pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK, sithik-sithik di audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi Pangeran. Kulo wawah, kulo wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zino. Andekan. Itu sing tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kulo nu wedi terus gak nyaman kumpul Pangeran, itu saja. An anzi'a halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan Engkau, dengan jenengan. Jadi kulo niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu, Mang. Kulo niku anggere ape ngeluh utawi ape maksiat sing tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kulo niku setuju ya, mazhab-mazhab isyq yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada. Kitabul Isyqi, isyq, sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini, ulama sufi, saking senenge Pangeran ngeten, nak dalu. Niku plepak-plepuk piyambak, tapi kula setuju madzhab. Lah, dekne ora wiridan niku mboten, mara gunung. Golek watu sing gedhe. Lho, niki tenan niku, mboten guyon niku. Ada ngono wis nguwadeg omongan plepak-plepuk. Tapi wali dekne. Dadi wali mergo plepak-plepuk. Lah, kula niku anggere tangi 3:30 tuh nggih ngopi, nggih tuku kopi sing larang. Nggih Nescafe, pokoke sing larang. Ya anggere bareng nggih ngopi. Kula jarang tahajud, nggih ngopi, ya asik mbek Pangeran. Badan niku ya salat sak kadare nggih pun. Kula niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzallul billah wa ta'annus billah, al isti'nas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladzah. Endi enake dadi raja? Dekne ku janggal, ono jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, di bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nikmati Mestine kowe pede, enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek Pangeran. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng Ta'lim Muta'alim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladzah. Endi raja-raja? Enake ning ndi dadi raja? Enake ning ndi dadi wong sugih? Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng Pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri, nggih biasa mawon. Selagi aku cek seneng Pangeran ya enak, titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi, Dzaqa tha'mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak Pangeran iku ana. Mergo dalil al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la budda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dekne ana Pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir iku barang hadis. Nak hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman tuh harus sampai dzaqa tha'mal iman, harus ada rasanya. Lah, rasanya iman dimulai sangka nyaman mbek Pangeran. Radiya billahi napa? Robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan tuh nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten. Nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Terus dzalika liman khasya napa? Rabba. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih. ونهى النفس عن. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka ونهى النفس عن. Jadi gampangannya orang maksiat itu mergo sungkan Pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah, itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing pelepak-pelepuk ning dhuwur watu. Lah, jare syarahe ngeten, jare syarahe. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku asike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Lah, nek ngono ora iso munggah gunung, gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati dekne. Jare syarahe iku cerita, kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur, iso didang diding. Lah, ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang diding. Lah, tapi kok edan, kok edan lah. Lah, kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah, tapi didang diding dian kok wong edan, Gus. Lah, kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih iku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger, itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan, edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Malah diarani المجنون في الله atau ning kitab saya itu berjalan jadab. Dia sudah ketarik sama Pangeran, majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nikmati wong liya atau edan nikmati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak, ya ora usah edan. Ya itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Nggak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepuk ngoten, ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nikmati. Ya kayak paham yang tasawuf kan ngoten. SBY lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden, tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang pirang, mungkin kopi Brazil, Sumatera, tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya sak cingkir iku. Lah, nek dekne, tapi aku duwe beragam kopi, jajal Pak campur bareng terus om ombe, kira-kira rasane piye? Ya artinya kan podo, Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, kuwi ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya podo, misalnya bojone papat, paling dirasakno ya sitok. Ya podo mbek kowe bojone napa? Sitok. Mulane cara wong tasawuf, berasem sak gudang sing mbok pangan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya, kearifan-kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Karena saat ini penyakitnya, mulane kula usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita apa ya, kita apa, dengarkan, kita apa. Wong ora bener dirungokno, itu dididik. Kula sering wonten wonten tamu, riyen sering kula jadi tamu. Sakniki mun kapok mergo tak amuk tenan. Riyen kula sering jadi tamu. Gus, kula dadi kiai kapan sumpek terus wis perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten-ngeten. Oh, pancen ngalim rung tutup kan. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye, Gus? Ya kowe ku urung ngimani رضي الله عنهم ورضوا عنه. Ciri utama wong apik mikir diridani Pangeran ta ora. Ke pikiranmu diridani manusa ta ora? Lha iku sing maksud ngaji rung tutup kan. Berarti kalau salah, ibu itu salah. Ya, jelas. Nah, misalnya ono sing ngeluh, kula niku Gus urip kula lara kabeh, ora tau di dhuwit. Mesti ora di dhuwit kowe tok. Sing ora di dhuwit ya pirang? Pirang-pirang. Marai dhuwit penting, penting di Pangeran. Nah, penting Pangeran ya wis, kowe jadi Pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa, ya ora di dhuwit ya golek, tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu Pangeran sampai ngendikan وأما بنعمة ربك apa? Sama nak delok teng manakib, kaya apa mlebu Syekh Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Syekh Abdul Qadir krana وأما بنعمة ربك apa? فحدث, sampai ngendikan أنا سلهب الأحوال أنا بحر بلا ساحل أنا نار الله الم nganti plepak plepuk nganti pirang lembar ngendikan أنا سلهب الأحوال أنا بحر بلا ساحل أسر Husain Al Hallaj أسرة ولو كنت في زمانه لأخذت بيده. Husain Al Hallaj udah ini sempat kepleset, saya ngerasa periode be aku, cara sak periode be aku tak selamat. Oh, cek ra puas, mlebuke cek diterusno. وأنا لكل من من مريدي ومحبي وإلى يوم القيامة آخذ بيده كلما عثر حيا وميتا. Wes pokoke sing seneng aku, sing menghendaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu? Ya ndak, itu omongannya wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang seneng dia atas nama Allah, tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kulo ngaji ngenten pede mawon, kulo ora kuwatir disalahno wong liya mergo metodene ngene, kurang ini, kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara Pangeran metodene rubah lah. Nah, itu kan karwane nak ngono. Lah nak manusa itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iki sing paling populer. Jong, nek niat ngamal apik ya apik, rasa peduli omongane. Wah. Tapi apa ya jajal ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake, wong tuwa kurang ajar. Enak-enakan numpak, anake kon nuntun. Anake kon numpak. Anak kurang ajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak dia kiai intelek jare sekuler, itu sekuler ora salah. Nak salaf jare kurang wawasan. Eh, ora ana bare to. Nak kaya Gus Dur jare sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk jare kurang napa? Wawasan. Ora ana bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasane. Dadine khawarij ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak, memang dari dulu Tuhan tuh gething, sampai wong ngeluh itu gething. Isi disebut sampai ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Eh, senengane muni ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih, repot gadah anak cilik. Jadi zaman ra anak jo anak, saiki anak cilik dianggap problem. Engko nak dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nak ora usah mbok ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak-tidak, Gus. Fokus ngrumat anak, Gus, ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik? Oh, diajari Quran. Lho kula ngoten, kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah, aku duwe anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai toh? Aku duwe anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng wong dolanan. Selesai toh? Senengane kok ngeluh, mari anak cah cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising. Wah, sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku kudu prei, ngeluh napa? وأما بنعمة ربك napa? فحدث. Mau cerita sing asik-asik kae. Kaya kula nyai mulai teng mriki nganti sakniki ora tau lah kula ngeluh. Pede mawon, damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye, ora urusan. Gunane wong alim ya percaya Pangeran niku. Paham nggih? Sampai disebut. Ya, masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bulan-bulan ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر napa? جزوعا. وإذا مسه الخير napa? منوعا. Niku إلا المصلين. Artinya kalau kita sudah berani sholat, kudu ora mental جزوعا, kudu ora mental gampang ngel. Sepede mawon, misalnya sampean ngiyai ra ngalim lah sepede, mpun ngandel kula. Lha kowe ra ngalim kok pede. Apa rahmati Allah kanggo wong ngalim? Tok wis jawab. Wis sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Lah Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham nggih? Wong alam nggih dados sing ben diterusno napa? وكان الإنسان عجولا. Lan ana sapa manusa iku عجولا iku akeh kesusune. Bidu'ai kelawan ndongakno على نفسه ing atase awak dhewe ni insan وعدم النظر ora ana ningali في عاقبة dalem akibate dua alam وجعلنا الليل.